Wah, petak. Yo, os, ojo seto. Yo. Os, yo, ayo. Awas. Ya. Lo. Ayo. Power vokal yang satu belum nyala ya mas. Obdana. Gadis profesional audio sound system atur sebelah pun. Rapi nadi tembalake. Regetek.
Takara Agika. Yuk, yuk. Buto Manunggal Gedrung. Oh, ya, oh. Sang raseksa anggebrak amun amun tak sempat kita berkata sahabat kejiwaan mangsa lebah manulayan yo awas Rek geprek hurya hurya Oslo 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 Katon godhong esmane tutur matis sing gawe sliramu kangenake ora kira yen bakale Tresno iki suci tansah bisa dadi nyawiji
manis sing gawe sliramu ngangenake ora ngira yen bakale tresno iki suci tansah bisa dadi nyawiji suci tansah bisa dadi nyawiji. Inje menika pambuka kanca-kanca kuda Arseta menika lumantar Buta Manunggal Gedruek ya menika mijil saking telatah pundi menika mriki mawon nggih dalu punika bingah tanpa upami maraksan wonten laladan Mancasan Injih. ya Mancasan Sleman Ngayogyakarta Leres Kang Mas. Kalasan wis Bingung mboten Mas Jarot? alhamdulillah aku mau bingung Bingung? aku serloknya mandek ning Bathok Bolu Nenekku ya kenemenen kok ya. lah nggih aku ki padahal mangkat 4:30 mau lho Mbak Tekan kene lagi wae. tekan kene nembe mawon Gusti Allah, mubeng-mubeng ning Bathok Bolu. Bathok Bolu kan Je menika bingah tanpa upami menika kanca-kanca Buta Manunggal Gedruk marak sowan samangke setunggal kalih lelagon-lelagon tembang pun aturaken ananging saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Hamengku Gati ingkang sampun tinimbalan keluarga ageng Kuda Arseta ingkang sakmangke badhe caos panglipur mbok bilih sakmangke anggenipun panglipur lumantar keluarga ageng Kuda Arseta wiwitan dengan sopungkasan kathah klentak-klentunipun kawula hamakili keluarga ageng Kuda Arseta ngaturaken gunging samudra pangaksami. Wonten ing adicara. Alhamdulillah menika bali matur khitan. Nggih. Dongane Mas Jarot. Derek dedonga kagem Dik Fajar Khairul Ramadan. Menika ingkang pundi larenipun? Ingkang pundi? Hah? Keke malah melu nyegedruk. Dik Fajar yang mana Dik Fajar? Oh baru keluar Mas. Oh alah. Derek dedonga kemawon. Nggih Mbak Tata. Adik ingkang pun kitanaken dados putra ingkang soleh. Amin Allahumma amin. Migunani tumraping liyan. Nggih. Mikul dhuwur Mendem jero derajate wong tuwa. Amin ya robbal alamin. Wis pokoke donga sing apik-apik katilarno. Nggih. Untung Dek Fajar ora ning kene iki. Lah kok iso? Lagi metu. Lah kok iso? Lah biasane nek mantan ki dipajang ketok lanang wedok. Betul. Heeh, lah nek kitan Mas, Gah aku mbok yo nek wong ki sing prasaja. caos panglipur Kang Nek Mas. kitan baleni kosek. Nek kitan gendele kok. Jeh saus panglipur menika sowanipun wonten Mbak Tata Angelina ugi Mbak Hilka Derista matur sembah nuwun. Cek kondur sami Mas Jarot. Hah? Sapa? Astagfirullah. Kowe gelem? Ojo. Inti. No, ya. Lagune monggo katur. Ya, menika pengrawit luar biasa. Luar biasa. Luar Indonesia biasa. Timur, Biasa di luar. bagus-bagus. J Timur leres. Timur Leste. Timur Leste J tasih sinarengan Mas Mancung kibet ugi. Oh, kakangnya iki. Oh kakange to iki. Aja kleru kok ya. Saking Slogo Imo. Inti. Monggo lagunipun kanca-kanca pun aturaken ugi. Mentel. Ya. Ini penggedruknya requestnya apa? Oh mano, derek mawon. Saja nek ngene iki wis Senin Kemis, Mas. Oh, maras PKK wae piye, Mas?
Enggak, oh iya. Lanang lho, Oh Ro. lah ho oding ho. Balinya pangguan iki, Ngom. Ora. Ora, Lah, minak konser. Lah apa nek lanang ki ora oleh mars PKK Mbak Hilka? Hah? Ya umume. Lah wong Jarot e bendinane nyanyekno kuwi. Lho, lah aku ki bombere PKK ning panggang kok piye? Lah kowe lak ya dirijene to. Dirijen. Dirijen. Heeh. Dirijen. Ada minyak. Jiliken. Jerigen. Jerigen. Dilijen. Yo. Ayo lagu ratipu lho we, ratipu lho kowe. Monggo ora aku sih. Sugeng dalu Bapak Ibu. Jan gayenge. Sajake pun ngantuk dereng Pak Bu. Ngantuk dereng. Dereng. Lagi lekas Mas Jarot. Oh njelah heeh tenan. Masih semangat. Piantun mriki seger-seger ya ampun. Semangat. Ya nek wong tua mosok cemungut ayo lah mungkin torot. Aduh segere. Ayo Dek apa Dek selak wirang iki Dek. Monggo. Lagune langgam-langgam. Apa? Indonesia Tanah Air Beta. Lah kuwi lho le ninteng mancung. Monggo menika pun. Mancung ke dalam. Saosi wekdal kalih dinten. Yo manut. Manut nggih. Ya. Nika kan sinambi mratinisaken anggenipun Kerajaan Gongso ugi ngaturaken matur sembah nuwun dan profesional audio sound system matur sembah nuwun. Jare slogane ra penak ditebali. Ya. Heeh, ning nek repote penak ngono njaluk imbuh Mas. Harus dong. Jarot Bisma. Terima kasih Tata Angel tenan. Ada Hilka Derisa. Makasih ya kakak-kakak semua ya. Ya. Dek Hilka. Iya, Dek Hilka bangun tidur. Tresno kang sejati kadya susah bila koni ganti ora janji tak tunggu tak atu seliramu kapan kali ayo deh rasa tresno senadyan ora cerita janji kang sejati ana
Bu Dirga loh. Terima kasih Bu Kanit. Tamune Banyu Mili ya, Nduk. Sikat. Tresno rasa jatuh susah dilakoni nadyan ora janji tak tunggu atu seliramu kapan ayo dihilangkan hati rasa tresno senadyan ora cerita janji yang sejati sakroning ati iya empleknya susah empleknya sila alah gadul yo si Ratu Ular. janji iya limbang rembulan saksi abadi tresnaku mongsa wiji lintang rembulan saksi abadi tresnaku mongsa wiji Tresno sejati sampun katur lumantar kanca-kanca buta manunggal gedruk setunggal mbaka setunggal lelagon samangke pun aturaken lumantar keluarga Kudo Arseta nggih nika tasih jumeneng Widyawati ingkang kepara maraksuan ngaturaken matur sembah nuwun nika pun aturaken lelagon napa pripun Pura derek niki Derek. Mbah Buto derek niki buta kepe bu Kira-kira ise? ditarik Isih. Oh ditarik. Oh, tarik. Sudah tidak kuat ternyata. takara buta semene kok ambekannya ambune jarum super terus salah ya Inje, semoga Tarik. kanca-kanca Lara Kudo Trumin. Arseta. 3, 2, 1, yuk. Huh? Ayo, Cok, ayo, Cok, ayo, Cok. Os. Yuk. Dadalah.
sila. La la la. Ha oh ya ha oh. Oh. Ha ho. Ha ya ho. Yo. Ha ho ya. Buto manunggal gedruk. Yuk.